Maidah juz 7 ayat 100. Oke. Oh, pas ain berarti. Nggih, kok tambah gede mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya'a in tubdalakum tasukum. 2 3. Ya ayyuhalladzina amanu la tas'alu an asya'a in tubdalakum tasukum. Wa in tas'alu anha khina yunazzalul qur'anu tubdalakum. 2 3. Wa in tas'alu anha khina yunazzalul qur'anu tubdalakum. Afallahu anha wallahu ghafurun halim. Afallahu anha wallahu ghafurun halim. Qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. 2 3. Qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. 2 3. Ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakinnal ladzina kafaru yaftaruna 'ala Allahil kadhib. 2 3. Wa aktsaruhum la ya'qilun. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila ar-rasuli qalu. 2 3. Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallahu wa ila ar-rasuli qalu hasbuna ma wajadna 'alaihi aba'ana. Qalu hasbuna ma wajadna 'alaihi aba'ana. Walau kana aba'uhum la ya'lamuna syai'an wa la yahtadun. Walau kana aba'uhum la ya'lamuna syai'an wa la yahtadun. Ya ayyuhalladzina amanu 'alaikum anfusakum. 2 3. Ya ayyuhalladzina amanu 'alaikum anfusakum. La yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. La yadurrukum man dhalla idza ihtadaitum. Ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ilallahi marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Shadaqallahul azim. Wau diwiwiti saking ayat 83 nggih, juz 7 pertama. Juz 7 pertama. Sakderenge niku sing 82 sing terakhir ayat juz 6. Latajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu. Jenengan Kanjeng Nabi Muhammad
bakal nemu ana wong sing banget musuhi, benci, mboten seneng kalih wong mukmin. Sinten niku nggih niku al-yahud walladzina asyraku. Wong Yahudi kalih wong sing musyrik niku mboten seneng kalih wong mukmin. Tapi ampun kuwatir. Wala tajidannahum aqrabahum mawaddah. Enek sing cuwinta banget ten ngene lil ladzina amanu wong sing iman. Gini ku sinten alladzina qalu inna nasara. Gini ku wong sing ngucap inna sak temen iki tok iku nasara, wong-wong sing padha nulungi. Nah niki ampun salah paham. Ten mriki niku ndedahaken nggih Allah ndedahaken ten ngene Kanjeng Nabi, ngayem-ngayem atine Kanjeng Nabi. Mergi Kanjeng Nabi niku tantangan dakwane pas badhe ten Madinah nggih. Niku kan dimusuhi kali wong-wong Yahudi, ahli kitab, dimusuhi. Terus Kanjeng Nabi diayem-ayem, ya pancen ngono kae, sifate ngono kae. Pancen ket mulai biyen gak seneng karo wong Islam, gak seneng karo wong mukmin. Tapi aja kuwatir engko tetep duwe bolo. Sing wani berkorban kangge jenengan iki niku sinten? Sing mengikrarkan la inna nasara. Nah, kata sing salah paham niki dianggap Nasrani. Nah, Nasrani ten mriki mboten sing Nasrani agama sanes. Sing pancen gadah iktikat nulungi Kanjeng Nabi sing niku saking sakderenge niku pun iman kali Nabi Isa. Sing iman kali Nabi Isa. Dadi ngapunten nggih. Syariate Allah kula dedahaken sing gambaran besare riyen. Syariate Allah sing diturunaken ten para nabi niku sakjane gadah misi visi yang universal sing mulai awal sing sampai akhir niku sami sedanten. Nggih niku iman ten gene Allah, nyembah ten gene Allah. Ubudullah la syarikalah. Kudu nyembah Allah, tidak boleh menyekutukan Allah. Niku awal sampai akhir sami sedanten. Mboten enten sing beda. Seduanten perintahe ngoten. Lah sing bedakno napa? Namung carane ngibadah niku tok. Salate rumiyin kalih sing sakniki bedane ngene tok, ngoten tok. Tapi secara landasan keimanan sami sedanten, sami secara tauhid sami. Nah, sak badane turun kitab-kitab niku panduane kan kalih rasul, kalih kitab. Termasuk ketika Nabi Musa alaihi salam niku kan pikantuk kitab namine kitab napa? Nabi Musa. Kitab napa? Nabi Musa Taurat. Nabi Musa pikantuk kitab Taurat. Umat Nabi Musa pas ketunggonan Nabi Musa, Bani Israel ketunggonan Nabi Musa kedah nderek Nabi Musa. Napa sing didhawuhna Nabi Musa, iman ten Nabi Musa niku dicekeli saestu. Badhe kapundhute Nabi Musa ninggalno kitab namine wau kitab Taurat sing mangke dilajengaken kali nabi-nabi sing sabadane. Nggih, pokoke cekeli kitab Taurat. Kitab Taurat merintah napa lakoni, nglarang napa doi, ngoten. Lah, badhe Nabi Musa mandhap lahir Nabi Daud alaihis salam urutan ini. Nabi Daud pikantuk kitab Zabur. Niki mboten merubah kitab yang lalu mboten. Justru menguatkan, justru menyempurnakan, tambah apik, enek wiritane, enek zikir-zikire, enek nasihat-nasihate luwih kuat, tapi tetep visi misine keimanan dumateng Allah. Tauhid pancet, mboten enten sing berubah. Pun badhe ngonten badhe kapundhute Nabi Daud dilajengaken Nabi Sulaiman sateruse niku kengken tetep nyekeli kitab Taurat kali Zabur. Mboten dihapus niku mboten. Terus badhe ngonten dangu tiyang Yahudi utawa tiyang Bani Israil niku melenceng. Kitabe diowah-owahi. Iki gak pati cocok, gak penak iki nek dilakoni iki soro iki. Nah, ngoten. Soro terus enten sing dihapus. Lho bakal disuwek lho. Taurat niku disuwek bolak-balik saestu. Jenengan pirsane ten ngene hadise dibaan niku. Al hadisul awal al hadisus sani. Niku wong Yahudi bapak-bapake niku nyuwek kitab Taurat niku sampai 10 lembar. Enten sing sampai 10 lembar. Enten sing suwekan niku sampai dideleh ten ngene laci sing laci niku dikunci. Nah putrane niku diuruki kitab sing suwekan. Sing napa sing wis disuwek. Lah putrane yo penasaran lho.
iki kok ana bekas suwekan-suwekane nang ndi? Isine apa kok sampai disuwek. Lah, putrane niku ngertos nek disimpen ten laci tapi rawani takok rawani buka, mergi bapake tasih urip. Barang bapake pejah, akhirnya penasaran tambah penasaran, lacine dibongkar kali putrane, didalaken enten setunggal suwekan niku. Diwaos kali putrane, ternyata waosan ten suwekan niku dedahaken kengken iman tenggene nabi akhir zaman. Gini ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho iki sing garakno iki, sing bapak gak seneng iki. Dadi dihapus, disuwek, dileh macem-macem Bu. Ditahrif, ditabdil sehingga anak putu ke generasi-generasi selanjutnya niki bingung saestu. Mboten ngertos pundi kitab sing leres, pundi sing ajaran sing saestu-estu saking Allah, wahyu saking Allah mboten semerap karena rancu gak karu-karuan. Dan niku termasuk ngapunten bukan bagian sangka mukjizat karena mboten diapalni. Mboten enten sing ngapalno Taurat sampai lengkap nonton mboten kaya sing Quran kita niki. Lah ketekanan Nabi Isa dandani Nabi Isa nggih. Ayo balik nang gone tauhid ten Allah. Balik nang hukum-hukume Allah. Nabi Isa dituruni kitab napa? Injil. Turuni kitab Injil. Nah, ayo balik iki. Wis sing biyen kok ya wis saiki balik iki. Yahudi mboten purun. Wah, wis biyen ket mulai biyen gawe iki kok. Wah, akhire Nabi Isa disatru. Dilok-ilokno, bahkan diuber kabeh dipateni. Bahkan kisah Nabi Isa niku kan delik ten gene gua terus murite salah siji murid pengkhianat niku kan melebet goleki ternyata metu iku rupane dileh Allah koyok Nabi Isa. Iki koyok Nabi Isa tapi koyok duduk ngonten. Akhirnya sing koyok Nabi Isa niki akhirnya dipateni kali tiang-tiang niku. Dados mboten karu-karuan. Lah ketekanan Nabi kita Muhammad niku seduanten kongkon balik nanggone syariate Kanjeng Nabi. Wis sing biyen ya wis karena kitab Taurat, kitab Injil mboten ngerti parake. Tapi generasi sing iman tasih enten. Nah, sing aku iman ten Nabi Musa, aku iman ten Nabi Isa, kali Nabi didhawuhi. Nek jenengan pancen iman saestu kali Nabi Musa, iman saestu kali Nabi Isa, moko kudu gelem nderek agama Islam sing dibeto Kanjeng Nabi. Gini ku kedah nderek Al-Qur'an. Karena sedanten ten kitab Taurat maupun ten kitab Injil dan kitab-kitab sakderenge Al-Qur'an niku tetep gadahi dua napa niku dawuh utama. Gini ku dawuh kongkon iman ten Allah, nyembah ten Allah, mboten menyekutukan Allah. Kedua kongkon iman ten gene nabi akhir zaman. Ten gene surat Sof niku ten juz 6 napa 17 niku. Bi rasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Kengken iman ten gene nabi akhir zaman sing namine niku Ahmad. Ahmad niku namine Kanjeng Nabi sakderenge lahir. Sing sakbadane lahir mangke jenenge Kanjeng Nabi Muhammad. Sama dari suku kata yang sama. Pun. Lah tiyang Yahudi tasih enten sing ngeyel. Sing mboten purun nderek Kanjeng Nabi. Musuhi Kanjeng Nabi bahkan kape maten Kanjeng Nabi. Lah sing iman kali Nabi Isa tasih kata. Tasih kata sehingga niki tasik balane Kanjeng Nabi. Salah setunggali sinten? Salah setunggali raja Habasyah, Ethiopia. Sing wong ireng-ireng iku. Nah, wong ireng-ireng. Niku raja isiin namine Najasyi, julukane Najasyi. Nah, nggih sing dilanda kelaparan macam-macam. Niku zamane Kanjeng Nabi masyaallah. Niku termasuk wilayah sing nyelametno wong Islam. Karena tiang Islam ten gene Mekah sakderenge ten Madinah nggih. Niku kan diburu karo wong kafir. Disiksa, diburu kabeh dipateni kali Kanjeng Nabi diutus hijrah ten gene Habasyah. Awale ten Thaif mboten ditampi terus ten gene Habasyah ten Ethiopia mriku. Terus kali Ja'far bin Abdullah niku debat antara Raja Najasyi Ja'far bin Abdillah niku dereke Kanjeng Nabi niku kali wong kafir gak trima. Dadi wong telu niku
tenggene Habasah niku ten ngarepe raja wong sinten niku kafir Quraisy kare Ja'far niku adu argumen. Nyuwun ten ngene Raja Najasyi wong kafir niku, "Raja, tiang-tiang sing ten mriki ngungsi ten jenengan. Nek sakniki nyuwune ekstradisi atau nyuwun suwaka, nggih, perlindungan. Tolong jenengan balekno ten Mekah karena niki wong Mekah, KTP-ne wong Mekah niki. Tolong balekno." Sing Ja'far kali wong Islam ampun dibalekno. Kita ten mriki datang secara damai nyuwun perlindungan ten ngene Raja Najasyi karena kita ten tanah air kita piyambak ten Mekah niku diuber-uber kabeh dipateni. Nah, terus Raja Najasyi niku nemokno kali niki. Lapo sampean kok kabeh dipateni? Sampean gawe salah apa? Terus terang, kita mboten damel salah napa-napa, nggih mboten mateni, mboten nyolong, mboten zina. Kita niku namung duwe akidah sing akidahe beda karo wong ya napa Mekah. Gini ku kita nganut agama Islam. Terus dikengken mendeskripsikan agama Islam agama kaya napa. Agama Islam niku agama ingkang dibeta Kanjeng Nabi Muhammad sing nerusne lan nyempurnakno agama-agama saderenge termasuk Taurate maupun Injile. Lah, Raja Najasyi waktu iku niku Kristen. Nasrani. Mergo kitabe Injil. Lah Raja Najasyi termasuk ngertos kitab Injil isi-isi pokoke ngertos. Se wacakno Quranmu ana apa? Akhire Ja'far iku pinter masyaallah. Piyambake nyeritakaken dawuh-dawuh ten Quran sing mirip sing sami kali sing tenggene Injil sami. Tentang nopo? Penghormatan tenggene Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam kan tenggene Quran dihormati saestu, termasuk wanita sempurna. Loh, kok podo jari Najasyi lho? Lah kok podo nanggonku yo Bunda Maria kudu dihormati. Terus apa maneh? Ten riki nggih enten kita kedah ngurmati ngimani Nabi Isa. Mboten namung ngurmati tok, ngimani Nabi Isa. Pilih Nabi Isa termasuk salah satu nabi dan rasulé Allah. Loh, lah kok padha? Nah niku kathah kecocokan. Ten ngene Quran nggih mboten pikantuk napa ngombe khamr, mangan daging babi. Loh, lah kok padha? Nah niku. Akhir karena ana kecocokan, ya wis, awakmu pancet nang kene. Wong kafir Mekah balik. Sing iki tak ramut, tak jaga. Gak oleh selamat wong Islam niki nang tanah Habasya Ethiopia gak oleh ana sing ngothik iki wilayahku. Seneng Raja Najasyi. Bahkan akhir-akhir niku Raja Najasyi iman. Bahkan Masya Allah. Pas Raja Najasyi niku sedo kapundhut. Nabi nggih niku nyolati tapi dari jauh. Tasik ten Mekah napa pun ten Madinah nggih, ngapunten kula kesupen iki. Pokoknya dari jauh, mboten dugi ten Habasya. Nabi nyolati niku termasuk dadi syariat salat namine salat ghaib. Nek salat enten jenazah namine salat napa? Jenazah utawa salat mayit pas ten ngajenge niku. Tapi nek mboten enten jenazah karena tebe macem-macem, kita tetep disyariatakan salat namine salat. Nah niku salah setunggal sejarah saking niku. Nah, sehingga wong-wong sing inna nasara niku sing nderek agamane Nabi Isa tapi purun iman tenggene Kanjeng Nabi Muhammad, otomatis nderek Al-Qur'an dia. Lah niku akhirnya mbelani Kanjeng Nabi, mbelani wong Islam termasuk Raja Najasyi niku. Sampai piyambake diaturaken ten mriki dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Jenengan pirsani artine qissisina wa ruhbanan, pendeta dan rohib. Pendeta kali rohib. Lek ten kita namine kiai, ulama, ustad. Dadi tiyang Nasrani niku sing alim, sing pinter, ngerti kitabe secara baik, sing asli mboten digawen-gawen. Niku sebutane sakjane konotasinya positif, apik wong apik. Bukan ngapunten nggih, bukan pendeta sing menyesatkan macam-macam ngongkon nyembah liyane Allah mboten, tapi sing konotasinya artine niku positif. Makanya disebut ten mriki dimulyakno kali Allah disebut qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Mboten gumedhe mboten nolak agama Islam. Ketika enten Kanjeng Nabi mbeto Quran
meskipun piyambake saderenge nderek Nabi Isa, nderek Injil, purun mlebet ten ngene agama Islam. Dan nderek agama Islam, baik ngapunten Yahudi atau Nasrani, niku tidak menghapus agama yang dulu, boten. Tapi malah nyempurnakne karena wau kula aturaken ten kitab Taurat maupun Injil dan kitab yang lain iku perintahe niku kalih niku perintah utamanya. Nggih niku kengken iman ten Allah, kengken iman ten ngene nabi akhir zaman. Nggih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga tambah mantep imane. Wong sing saking Nasrani ten mlebet Islam, wong Yahudi terus mlebet Islam niku tidak menghilangkan atau menghapus identitas agama yang dulu, mboten malah menyempurnakan. Pun. Lajeng ayat 83. Wa idza sifate wong sing nulungi Kanjeng Nabi yok napa? Wa idza sami'u niki tasik lanjutan niku. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara ayunahum tafiduna dam'i. Cirine nek iman kali Kanjeng Nabi niku diwacana Quran langsung kenal kaya Najasi wau. Lho, padha nang kitabku Injil ya ngono munine. Lho, lah kok padha ngurmati Nabi Isa, ya ngurmati Sayyidah Maryam, yo kongkon nyembah Allah, yo gak oleh mangan babi, gak oleh ngombe khamr, kok mirip. Kenal akhirnya sampai nangis. Sampai ndredes. Lho ala berarti nang kitabku sing jarene nak kongkon iman nang abi akhir zaman iku nabine sampean ta. Nabi sing teko Mekah ngoten. Akhirnya kenal purun mlebet Islam. Robbana sampai napa niku bakdo krungu Quran terus Robbana amanna faktubna ma'asyahidin terus piyambake langsung iman. Pun kita iman mugi-mugi kita dicatet dadi wong sing syahid. Dungane ngoten. Lanjutane. Wa malana la nu'minu billah wa ma ja'ana minal haq wa natma'u ayyudkhilana rabbuna ma'al qaumis sholihin. Kasih dungane. Bagaimana kita tidak iman? Wong kita itu kedatangan hak, kedatangan Rasulullah, kedatangan Al-Quran. Maka kita pengen supaya Allah Rabbuna memasukkan kita ke dalam golongan orang-orang yang soleh. Nek aku gak gelem iman, berarti aku gak mlebu wong soleh. Makanya aku gelem iman supaya kalau Allah dilebokno dadi wong soleh. Lanjutane, nek wis dilebokno wong soleh, fa'atsabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Lah mergi purun iman ten Kanjeng Nabi, purun iman ten Quran nggih. Purun napa niku nderekaken syariate hukum-hukum ten Quran, kali Allah diganjar swarga. Wa dzalika jazaul muhsinin, disebut wong muhsin, wong sing apik. Kawitan disebut wong syahid, kedua disebut wong soleh, ketiga disebut wong sing muhsin. Lah nek sing gak gelem nderek kaya wong Yahudi wau tetep ngotot gak gelem nderek sifate walladzina kafaru wa kadzabu bi ayatina. Nek mendustakan, mboten purun nrimo Kanjeng Nabi sebagai nabi dan rasul, mboten purun nrimo Quran sebagai kitab akhir zaman, maka termasuk ulaika ashabul jahim, dadi penduduke neraka jahim. Naudzubillah min. Pun lanjutane cerita 87. Ya ayyuhalladzina wis dadi iman dikongkon napa kita nih? Ya wis kongkon ndereki syariat-syariate Allah, tapi ojo keblabasan. Nggih. Kita nderek syariat Allah niku sing sesuai track, sesuai jalur, sesuai rel. Ampun keblabasan. La tusrifu wala napa niku? Anfiqu mimma razaqnahum. Ojo medit tapi yo ojo berlebihan. Nek dikiasno ten infak niku lho. Nah, kadang-kadang ngapunten enten tiyang sing iman niku semangate berlebihan. Semangate berlebihan. Aku wis dadi wong Islam. Berarti opo ae perintah Islam tak luwakoni. Sampai nabrak mau napa mubah-mubahe Allah. Sampai nabrak perkara-perkara sing sakjane kali Allah diperbolehkan, tapi kanggo dheweke diharam-haramno. Contone ten zaman Kanjeng Nabi niku wonten 3 pemuda nggih. Niku ndugi ten daleme Kanjeng Nabi. Sowan ten daleme Kanjeng Nabi. Wekdal niku Kanjeng Nabi dereng wonten ten wingking. Ten wingking. Sing nemoni garwane Kanjeng Nabi. Wonten napa anu? Kita badhe nyuwun pirsa akhlake Kanjeng Nabi yok napa? Ngibadahe Kanjeng Nabi kaya napa? Kita pengin niru saking semangate mlebu agama Islam.
Terus Kanjeng Nabi cerita, Kanjeng Nabi yo nek subuh yo nek dalu yo salat semene. Terus manten-manten yo subuhan, terus ya kumpul-kumpul kancane, kadang yo dahar sareng ngenten critakno. Terus sing wong telu krungu iku, lho, lah kok biasa-biasa. Jare nabi, jare rasul, jare wong mulya lah kok biasa. Bukan anu tapi rada ngenyek nggih. Terus sing siji ngene. Kula niku lho, sak joke Islam. Kula poso ora nate mokel. Sijine ngomong, kula dadi wong Islam niku nggih. Kula nek dalu salat dalu ora tau tilem. Sijine gak gelem kalah. Kula dadi wong Islam iku ora usah bojo-bojoan. Garai nyrimpet-nyrimpeti ibadah. Engko lek duwe bojo nganggo ibadah, kula tak mbujang, kula tak njomblo, pengen fokus ibadah. Kanjeng Nabi saking wingking niku pire langsung medal. Ngomong apa? Balen. Baleni. Titenono ya kalian Nabi. Lho kira hadisannya. Aku sak apik-apike wong sak ngalam donya, sak ngalam akhirat. Sealam semesta Kanjeng Nabi paling apik. Masih aku wong apik paling apik iku aku ya poso, tapi aku ya sarapan. Nggih kan? Ya ana posoe, ya ana mangane. Ya salat dalu, tapi ya ana turune. Terus aku ya duwe bojo, tur rada akeh. Lho, nggih kan? Wa tazawwaju an-nisa, aku ya bojoku akeh. Terus Kanjeng Nabi ngancam ngene. Nek kowe gak seneng karo sunahku, gak seneng karo perilakuku, ojo dadi umatku. Ayo, diancem ngono. Njaluk tulung nang sapa kowe nang akhirat? Mboten Kanjeng Nabi, ampun Kanjeng Nabi. Oh, nggih. Lah kata tiyang sing keblabasen. Niki lho. Perkara sing oleh, sing mubah karo syariat, ojo diharam-haramne. Nek niku pancen oleh, ya ojo diharam-haramne, nggih. Makanya tempat ini didawuaken ya ayyuhalladzina amanu la tuharrimu thayyibati ma ahallallahu lakum. He wong iman, aja diharamno barang-barang apik sing sakjane dihalalno kanggo kowe. Sakjane kan halal. Kita poso nggih monggo, mboten poso nggih mboten napa-napa. Nek pas wae Ramadan nggih tetep poso nggih, tapi nek di hari-hari biasa kan mboten napa-napa gak poso niku. Nah kula nderek niku, gak poso mangga. Wong pinter iku pinter, alasane pinter. Wala tak tadu ojo berlebihan, jangan melebihi batas. Karena Kanjeng Nabi termasuk cerita-cerita lintune. Lek mboten salah Utsman bin Maz'un apa sinten ngene ngapunten. Niku enggak ada garwa, garwane diomongi ngene. Dik, aku sumpah ra bakal ngumpuli kowe. Sing wedok yo ngono, padha. Aku ora bakal ngumpuli raimu. Akhire lanang wedok iku salat ngibadah dhewe-dhewe. Ora tau kumpul. Akhire ngapunten. Kula lek durung critani lho, Jung. Sing wedok niki Bu ngapunten, ora tau adus. Ora tau jongkasan. Ora tau salin kelambi. Wis akhirnya kumpul nang wedok-wedok liyane, kumpul termasuk ten mriku enten garun Kanjeng Nabi Sayyidah Aisyah, kumpul-kumpul. Oh, ampun kok dodok lho. Lah apa Mbak Yu kok dawul-dawul? Malinguli nang endi? Kok dawul-dawul? Terus matur ngeten. Nah, aku ora tau didemek bojoku, lha apa adus. Wong klambiku ora tau dicoplok bojoku. Lha apa salin klambi. Ora tau diambung bojoku lha kok jongkasan minyak wangenan. Sak wedok niku guyu kabeh lah ya kok iso mbambung ngono. Wah, akhire pireng Kanjeng Nabi. Terus diceritakno ten Kanjeng Nabi niku lho. Kaya ngenten wong wedok kok kaya ngenten. Celukun sing lanang. Sing lanang celukun. Timbal diadepno Kanjeng Nabi. Diteni nggih hampir sama nganune. Aku iki wong paling apik sak ngalam donya, sak ngalam akhirat termasuk wong paling apik. Sing paling apik-apike makhluke Allah. Tapi aku yo salat, yo turu, yo adus. Yo jongkasan barang ngono. Yo salin.
Ojo koyo ngono. Kali Kanjeng Nabi bawakan riwayat lintune langsung kokon ngenten. Ayo kumpuli bojone. Lho nggih ten. Ayo kumpuli bojone. Terus sing lanang matur ngene, ngapunten Kanjeng Nabi kula poso. Mokel. Mokel. Lho kandhane kok. Akhire kondur ten dalem niku kumpul kali bojone. Metu teko omah niku wadus jongkasan wangi. Wonten piye? Enak to? Kandhane perkara sing dibolehkan Allah, sing boten nglanggar syariat, boten haram, pancen niku apik. Apa maneh ten bojone kan ngibadah nggih kan. Nek wis barang apik aja diharamno. Yo enak ngono lho. Pengen maneh? Ngono kok diharam. Pokoke ten Islam niku ngapunten nggih, mboten angsal berlebihan. Ekspresi. Nek kita fanatik kali agama Islam, nyekli Islam sampai mati wajib. Tapi ekspresine, ngelakonine ampun keblabasan. Sing keluar sampai jalur niku lho. Sing keluar jalur niku wau lho. Barang halal oleh dilakoni kok tambah diharam-haramne. Wong gak haram kok lampau diharamne. Niku kan berarti nambahi nggih nambahi hukume Allah. Wong kali Allah mboten napa-napa. Ana wong bosak bojo terus sing wedok ya mari ngene lho Desember akhir kan usume arek-arek pre sekolah. Ayo liburan ya. Sing lanang haram. Lapo haram. Liburan nyenengno keluarga, nyenengno anak. Lapo ya kok haram? Ora ono duwe. Oh, yo melarat. Lho, lek barang apik aja diharam. Nek pancen gak iso nglakoni ya ngomong gak iso nglakoni ngono ae. Aja diharamne. Karena ngapunten, nek kita nganggep haram, ketika ana wong liya nglakoni akhirnya kan hasud, nggih mboten? Aku kan gak iso liburan, gak iso nandi-nandi. Kok ndelok wong kok lunga. Akhirnya terus kan hasud. Lu paling duit teko korupsi kok. Wah, akhir kan maido. Wong barang halal, wong dheweke ya liburan ya nggawa keluargane. Nggawa garwane dhewe gak bojone wong liya. Ya kan halal. Nyenengno bojo, nyenengno keluarga, nyenengno anak. Ibadah mboten? Ibadah. Wong perintahe Quran. Wah, asyik. Kowe ora iso liburan mergo kowe ora duwe duwe. Ojo ngarom-ngaromne nggih. Barang sing haram ampun barang sing halal ampun diharamkan. Sewalike barang wis haram aja dihalal-halalne, ngoten. Makane mboten angsal sak itu. Lanjutane. Nah, nek wis kadung sumpah terus perintah ngene, wa kulu mimma razaqakumullah halalan thayyiba. Karena ngapunten, enten sebagian sahabat sing awal-awal niku ada sebagian makanan niku terus niki cerita lucu maneh niki. Sing lanang niku ketamonan tamu saking dulure sing wedok. Nanging dulure sing wedok. Wis, ketamonan. Terus sing lanang ngomong, nganu, Nduk, Dik, keluargamu nganu ya disuguhi. Aku tak metu sik ngoten. Kira-kira kurang lebih ngoten. Wis, akhirnya disuguhi niku tamune rawani dahar. Tawan dahar. Loh, Dik kok gak didahar? Iya, terus tamune lapo gak wendar? Kula haram mangan niki saderenge tuan rumah. Terus tuan rumah ngomong, aku yo haram mangan niki nek tamuku gorong mangan. Sing wedok ngomong, aku yo haram mangan kabeh wong haram-haraman. Dadi sing lanang sing wedok karo tamu ra ono sing mangan. Kanjeng Nabi rawuh. Ayo pangan. Wah, kredit. Kanjeng Nabi pun kadung sumpah, ora oleh. Barang sumpah niku ora oleh barang sing mencegah kita dari perbuatan baik. Mboten angsal. Nah, niki makane perliraku sumpah hati-hati niki. Kadang wong keprocut. Lek wong Arab napa niku ten zaman Kanjeng Nabi lek kirang sak niki. Niku sering ngomong wallahi. Wallahi tayyib, wallahi. Kakean sumpah niku keprocut akhire. Dadi lahun sebutane ten Quran niki sebutane kan la yu'akhidukumullahu billaghwi fi aymanikum, sebutane lahun. Karena saking seringe ngomong-ngomong sumpah. Nah, sumpah niki ngapunten, mangke ada 4 jenis, ada 4 jenis. Sing 2 niki nek umpama dilanggar wajib kafarat. Kafarat niku nebus sumpah sing dilanggar. Temriki pun enten nggih niku
Fakaffaratuhu it'amu asyrati masakin ngekeki mangan wong sedasa. Sing sak masing-masing wong miskin niku sak mut niku beras 7 on. Terus utawa sing sedengan nggih utawa kiswatuhum utawa ngekeki klambi masing-masing setunggal berarti klambi 10. Au tahriru raqabatin utawa bebasno budak. Nek pancen ngekeki mangan mboten saged, ngekeki klambi mboten saged, bebasno budak mboten enten. Maka fasiyamu salasati ayam kudu poso 3 dina. Niku kangge sumpah sing dilanggar. Contone ngenten. Aku sumpah sing wajib bayar denda utawa bayar kafarat. Aku sumpah gak bakal ngelakoni ngene. Engko aku gak bakal ngelakoni ngene. Kok ternyata dilakoni, berarti ngelanggar sumpah. Umpama ngenten. Aku saking satrune karo Yusum. Aku rasudi mlebu omahe Yusum. Wis wallahi demi Allah ciker ora bakal mlebu omahe Yusum. Dilala terus utang. Butuh duit. Akhir nang mlebu nang omahe Yusum tenanan. Berarti ngelanggar sumpah. Berarti wajib bayar kafarah. Utawa nggih sumpah gak ngelakoni ternyata ngelakoni. Utawa yu sumpah wallahi engko aku nang omahmu yu sumpah tenan dilalah ra iso. Gak ngomong insya malah ngomong sumpah niku nggih wajib bayar denda, bayar kafarah. Makanya hati-hati kali sumpah. Napa-napa niku rencanane ngangge lafaz napa? Insyaallah. Mungkin kita manfaatnya kang dengan kata subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dengan kata assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.